Kok do mripate do abang? Kok ki anggur? Ora. Kok anggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Kok saiki kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Mo, ora waton ngomong kowe. Gom basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Aja waton ngomong kowe. Kowe nguneke Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu Wis kok ora gawe masalah. kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kandha karo Naklasdewa, yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki merganing patimu. Panggal tak ayoni legane atimu. Jagat wacisanmu Bathara wayah tur jagat wiladal. Gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren. Panakawan sowan ning negara Mandaraka. Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nun amit pasang Kalimantabi tinebene ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumong keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Wis ndak tumpak karo bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning ngasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng. Lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun. Anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka to. Bagong padha raja sapraptamu. Pengentunipun Sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan.
Karepku nek sowan ngono kuwi lho, Gong, omongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Nah iya. Ponokawan Bagong, Ponokawan Petruk padha raharja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Heeh. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Pangestu Tambanana, kula pun dinggo jimat paripe. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kandung bolong padha harja samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku Tambanana Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ponokawan Bagong padha harja samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya. Tak tampa pangestuku Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raharja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk, ndak tampa pangestuku Tambanana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha raharja samraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus sepundenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebas siti sekul binung teling kulon klapa. Ampun ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Iya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepunden Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidhal lumarap sowan dhateng negaring Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula menika bidhal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka. Kowe matur apa sing tak weling." Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kengebu Dewi Madrim kalih Sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewang ana aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok, ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka
Aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, nek kula Sedewa aja dikiwakke, nek kula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wahing Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjena marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Prabu Mandaraka, kahanane kula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa, panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara, watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nek kula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong loro ndelok Ndara Janaka suwe, watake ngoten niku. Nek kula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wahing Mandaraka, apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku nek kula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula Sedewa, wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis sing ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit. Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, watone iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun. Nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncati sumpah sing wis dingendikake dhewe niku boten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenenganipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung prayogi gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan paduka Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenenganipun mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra ana kula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Narendra Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung bolong Rama Prabu. Caca muntap ler kinatap duka yayasinepe Petruk kocak mundarandir hitep nyomangolon caka wadanani rombaranang ing
Petruk. Lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babakan Nakula Setiwa kene kepengin ngrengkuh negara Mandalaka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandalaka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryawati? Aku menut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana ora sata tampa. Wala keras iki kok. Kok malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye? Aku ora wani kok. Wah, lah piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora, Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Nakula Setiwa. Kondo pripun? Yen Nakula Setiwa ora bakal entuk kahanan negara Mandalaka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindra Mandalaka, angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindra Mandalaka, tegese ora entuk babagan negara Mandalaka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Saryapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana, kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali ya. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan. Kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndarana Kula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka batal wakile Sinuwun Prabu Saryapati. Yo. Yen Kula Sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih nyuwun pamit Sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana Kula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana Kula Sedewa niku ora ndiyat njaluk minggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandalaka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandalaka niku sing kagungan sapa? Mandalaka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil
Terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Nandara Nakula Sedewa. Sewanteng ngersane Ndara Nakula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani. Anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula." Jagat Dewa Bathara Paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sing ngene kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, Wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong, Wonten dawuh. yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salya Pating Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi, Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendik aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen niku napa? Mbah, Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pundipun Lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, Wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubo-rubo gedang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nakula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mesak penake dhewe. nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Anggere omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nakula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglintati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nakula Sedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawu Jajar Bumi Tawu nggih.
yen to apa ingkang ature anakku Nagaradewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nagaradewa. Nah ngono lho dadi ketok tentrem kahanane ngoten mawon malah prayogi ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepajang. ya Sampun nggih sinuwun. ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandra nyuwun mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kaliyan Ndara Nagaradewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho hartane arep dawa. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika alona ngandika dhuharine ingsun dhuharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandalaka. Nggih. Rama Prabu. Dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Duryudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Kula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakotang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandalaka nadyan namung sapra tigang dosa kalih. Wasisaning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasih kumrangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negaring Mandalaka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negaring Mandalaka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe anjagi dhateng kamontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan nggih. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna kula maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Njejekno marang adeking Nalindra ing Mandalaka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandalaka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat
Lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika ponokawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun ponokawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur. Yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake. Kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Purna gati ning pananggilan. Sanata sukundur kedaton jelek hangking damparan ketula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata Kajarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kowe mau dadak kering apa iki, Gong? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak menehi wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka merga negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali kok mule. Lah terus kowe ning kono ngopo? Lha ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. terus Wis pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. kowe ora ngerti resikune. Resikune ngapa? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicentulani rembuge mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye?
dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nek aku gelem. Lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep musuh Kurawa iki arep nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngiyas karo wong kaya aku ngene iki. Asli aku nek wis muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, tanpa aku kowe minggat to rasane gak nang aku. Ora tok ewangi ra masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titenono. Walah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki mung ngantri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersaning sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lola, kae cah ra duwe bapa, ra duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong belani cah lola, mati langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata agama ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi. Aku tak lunga. Wis kono mulya. Ora sembodo ora. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisin-isini. Tru. Kowe mulai tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa. Bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to? Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok nulung kelangan piye? Wis kono-kono ora caturan. Kamu minggat ana? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kuwi jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan dondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kowe rasa lunga. Kowe peng takon delok krijane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Sing teko ora mung siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki mung siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho. Ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nganggur? Ora. Kok nganggur wae putra nata ing ngombe-ombene anggur. Kok kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe Sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngiyas karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkula Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu, kowe mung batur, kowe mung gedhe bal 17, kowe elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina, kowe iki ora ngilo karo githokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, mo, ora waton ngomong kowe.
Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa? Rasa basa. Ora aja waton omong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere, ning aku ra menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso, kowe iki blesteran. Blesteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu wis kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kono. Malah ngegol-goli kowe iki. Kono minggat kono. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blesteran, kowe iki anak durna, mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis Asatama Jaya teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa. Yen ora bakal entuk sithik wae negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Yo. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu. Mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tanggep. Iki mergane patimu. Pangga tak ayoni legane atimu. Jeneng aku. Aseme tanganku ra ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku ndelok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang kaya wayang kok dadak ndelok wayang. Kaya tangane ngene iki kono langsung gletak ngono. Iki mah aku ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ora. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadohan. Iya. Kono kowe sing perang. Ra urung ya aku sing temandang kok. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Heeh. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya terus kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki gleleng dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke engko tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo kon aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Nek kirim ke liwat ngendi? HP-mu meng 3310 kok. Ya engko dikirimke di afdrek ya, Gong. Hah? Di afdrek terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afdreke. Iya, iya. Nonton bae kowe. Heeh. Petro iki. Jeneng aku. Wah. Wah, edan tandane. Mriki, Den. Mati ora iso. Mati, mboten apa-apa.
Ora apa-apa. Mati we. Awas dong, oke. Ora tekan tangane kowe lemah. Waduh, mati aku. Mati sing aku. Krojok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo barang. Ora. Iya, ora. Iya. Ora keneng. Ayo, ora Ayo, pokoke anggere aku prigel wae sing ora kena. Asem kowe gleleng tenan. Ora ngomongi. Seneng nek cengelku bonyok. Wong kuwi senengane sok kemetok-ketok. Kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang. Pokoke malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udus. Iya. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka ki ming-mingu ngene iki sit ngono iki. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mingu ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe tumpan nek ngono ya udus. Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi wong suci, panah tumbak ampu dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus. Wong iki kabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes dadi banyu. Pinggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya, mandi. Bapak lunga ta apa biyong meteng tuwa. Tes dadi banyu. Gang. Gecak. Hop. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh ngenangi wong suci, dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bar nyolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Lara tumbak kon ra lara. Iya, modal ora ayo terus kene perang. Ya yo ayo amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha.
Ah, Petro inggih. Ndara Dursasana ya. Nggih leleng kowe. Ngundurke Kurawa pirang-pirang. Oh, ya trondolo. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu kowe. Nglabrak kula ya. Bondo kula mestine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe mung derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan jaluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Ming semaur kok ora wani. Neng kene temtokke. Kula napa sampeyan sing bakal tekaning pati. Nggo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratap. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani pati? Oh, manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan, mangan tem sik ya. Kowe ora kendel tenan saiki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyo, ayo. Nggon dodo wae nyo, ayo. Padhake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudar tenan wae. Nyo, wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Nggon ngarep kok nyo. Ngono kendel ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi wae ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya, aku ya kaya kowe nyo. Ayo dak kendel kaya isin. Ayo arep apa ayo. Mburi wae nyo. Mburi ya mburi nyo. Pajake wah ya. Oh tuh ya. Bures ngono ya mudar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, guys. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa dadak dupak pisan ngelekar percuma. Yo kene. Lho iki dikampake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndo batin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, mutar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak nggo ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Kuwi jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedonke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bres ngono. Nggih. Semelah. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya. Mit nggih. Ya.
Sapa kae kancamu sing mak? Oh ngono. Wah, kepruk watu ndase kowe. Nang bentarane mumet kok malah. Oh, cah ora dong ora. Pisan gas, yo. As, Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing gletak sik, kuwi sing kalah. Ah nggih. Nyo, kula. Oh iya ning. Lali aku. Wah rame ya, rada sudul ning antem kekuatan wis. Wah. Yung aduh ora. Ora seru-seru, narik ora banter-banter dadung lemah e. Ngapura orang saking mempenge kok ya. Riki. Ya. Ora apa endi wonge. Oh, berarti wis buyer aku. Kene bisa gas. Yo. Hati-hati. Ayo, nggih kok sithik arang tak ditata-tata e. Ono aku tata-tata barang. Yo, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora. Oh diar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletaki piye? Wong ngampuh kok ngletak. Wis pindho lho, Truk. Wis pindho kentenan aku. Matane. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa Rasata Kurawa sapa sing aduh yo. Takoni ne. Lho. Ora basa karo. Ora usah basa ning peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati ku jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani. Ayo, Amuk Suramarata, Jamrata. Sing ngakon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine on tekan kene, ajangi jembar. Aku aja minggat. Waduh. Apa iki? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa, ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo Truk mlayu. Mulih nang negara Ngamartana ra mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok.
Wis pasrah wae. Melayu rono ketemu Prabu Duryudana, melayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa ki Bagong? Muni apa? Manu mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek mireng malah saya duka. Nyun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu nggonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenatane kowe ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai kok. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke. Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng mateni kula, ajeng mateni Petro. Terus nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa sinuwun. Mundur. iya. Ora gawe masalah meneh. Ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa. Nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Pursata Kurawa. Nadan kula kuwi watak yang Prabu Candala. Ning Kurawa ki pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangetan kok Kurawa le sumbar. Lho, kebangetan piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaraanku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku Maratuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Non, sing muni ngono ya. Lho sinten meneh Sinuwun Prabu mboten Sinuwun Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah ora bakal nglakoni Prabu Duryudana wani nantang karo Natamadura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten wae tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? aku ki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngapa? Kowe butuh slamet ora? Butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana. Kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti Sinuwun Mandura kae engko ki nggenahke karo Prabu Duryudana. Yai. Yai. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yai. Iki aku ngomongke kono kok. Yai. Menapa paduka ngendika nantang kalian Karaka ing Mandura. Terus Prabu Duryudana, sinten ingkang sanjang? Bagong, Kula mboten matur napa-napa. wah, Bagong. Ngedu Baladewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono kuwi? Ketoke ngono kuwi, Gong. Semano dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki, rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentukke detuke banget dit iki. Mesti mbelani aku. Nggih Mas Eno nggih? Heeh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cah ediane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura ki kalah gedhe karo Ngastina.
Ning aja sok nyes karo Ratu Mandura. Oh Prabu duka sababi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan wantun nyumbari kalian kula? Kula boten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalian Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, Nun. nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit ngetan ya lho. Bang. Hei. Sampai jumpa. Kaose diober-ober ngene kalau sampai jumpa. Wah, panus maning jajalan Sultane Bawana Bagong ngedu karo Baladewa. Oh Prabu. Petruk kedah wangsul. Mangke piye? Mboten antes kula menika mbelani dhateng Petruk. Mboten antes kula menika mbelani dhateng pun Bagong. Langkung-langkung kula mboten mbelani dhateng Nakula Sadewa, nanging raos pangraosing raos kamanungsan. Kedadipun tamekaken. Nakula Sadewa menika lare ingkang alit dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun bocah lolo. Nuwun pampunten. Prabu menika kirang menapa? Ngestina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun Sugih Nalendra Banda Bandu. Sugih Banda panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandu panjenengan menika Nalendra ingkang sugih Bala, sugih raja. Kenging menapa? Lah kok ngeling semi sanget panjenengan milik dhateng negari Manduraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nakula Sadewa angripun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Manduraka. Menapa mboten ngeling semi? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye? Ratu Ngastina. Lah kok sampean mentolong ndi kaya mekaten. Selagine Baladewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean, mestine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika. Kok panjenengan mentolo? Nggih. Nggih pripun? Ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Petruk. Nun. Kok Prabu Baladewa kedah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nakula Sadewa entuk negara Manduraka aja ming sethithik yen perlu sak wutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nakula Sadewa, Paman Pandu, Bibi Madrim kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakahe Nalendra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun, Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Iki mau ngapa ngepit golek Indomaret. Waduh. Tuku apa? Tisu basah. Keringat ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet nang cengel. Oh. Do kelet-kelet ya lho, Truk. Leni diri angel ya, Gong. Petruk, nun, Aku percaya. Pambudi dayaning menungsa kawasa bisa mene pepadang yen to entuk kanugrahaning Wang Mahanasa. nggih. Kowe bali yo. Nggih. Nadan iki sawijining bab ingkang mokal kelakone, nanging aku percaya bola bali Pandhawa kuwi nglakoni lelakon ingkang mestine ora ketemu nalar kelakon, nanging nyatane Pandhawa iso nglakoni. Nggih. Mula Pandhawa kuwi mantasaning titah musti kaning bawana. Nggih. Bali yo. Barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nakula Sadewa, ning kandhakno pepundhenmu Pandhawa kabeh. Wah, kula mengke didukani Ndara Nakula Sadewa. Wong niki ora entuk ngerti Ndara Werkudara Janaka kok. Wis to, manut karo aku. Yen Nakula Sadewa dhewe sing mikir ora bakal lakon. Ning yen dipikir karo gerangane mesti kelakon, Petruk. Aku percaya karo adatiku Pandhawa. Oh nggih, nggih. Nek kula didukani Ndara Nakula Sadewa, kandha sing ngakon Baladewa. Oh nggih, siap, siap. Nggih pun ngoten mawon nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Mawon ya sinuwun. Mbur aturan. Enten apa ya kula salah napa ya? Kuwi senengane adu-adu.
Yai Prabu Duryudana ora ngomong kaya ngono kuwi. Wah, ngapusi nika. Wong ngomong kaya terus ora, wis kowe iki ora usah gawe masalah to. Ki wis tentrem kok senengane. Omong ora? Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Karena kula niku kulino ngapusi. Bali to. Nggih, nyuwun pamit. Sing hati-hati. Nuwun pamit nggih sinuwun. Sing hati-hati aja bocah cilik. Bali yo. Nuni nggih. Langsung jujung Amarta wae terus. Ah iya, ndak dukani dawuh Sinuwun Mandura kon lapor karo Punden Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula Sedewa mergo kowe matur karo Punden Pandhawa. Kaya omong aku ngono terus kula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Pareng Sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih Sinuwun. Yo, Bagong sing hati-hati. Datan kawusa lampahing iki Lurah Petruk Sumawana ki Lurah Bagong. Nalika semanten nggih lumampah minggarga medhun jurang ing nalika robor amung gebareng ludah lawan latit. Nanduk-anduk kecapo. Nalika semanten wonten sawenahing priyantun ingkang ngapangkat Demang. Nenggih saking kademangan Pandan Surat nenggih Kiai Demang Sukma Lenggana sareng kaliyan ingkang garwa alampah lon-lonan nilar kademangan Pandan Surat ing cipta nglampahi tapa ngrame krana wis watara lama nggenya sesarengan gesang parandene dereng pikantuk momongan saking panguwasaning dat kamurwing dat muleng cipta sigra lampah prihatin supados pikantuk wenganing jawata antuk omong-omongan nenggih Sang Demang Sukma Langgeng mawah Nyai Demang Sukma Langgeng wis prapteng tengahing wana nenggih Kyai Demang tuwe Nyai Demang kekalih kula wau.
mangungkung ganduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamangku sang ya utama sawetara nggone ninggal kademangan Pandhan Surat nggone pun Kakang kelawan sira Nyai wis padha sarembug kepengin nglakoni tapa ngramik tetulung marang sak pepadaning urip mongko tanpa pamrih ngibarate yen to tanganmu tengen ngulungake tanganmu kiwa aja nganti weruh nanging nganti tekan dina iki kok durung ana tandha-tandha Gusti paring berkah kelawan awake dhewe nggone saben dina tansah nenuwun marang ngersaning dat kang werwengdat muga-muga maring ana dalan padhang nggone aku lan kowe kepengin duwe momongan iki piye Nyai wis adoh paraneska kademangan Pandhan Surat teka durung entuk tandha-tandha Gusti paring wenga tumraping awake dhewe Nyai. Nuwun sewu Kyai. Mbok inggih sampun gresula kados mekaten menika. Panggresulaning penggalih Paduka menika namung badhe anjurung. Anggen Paduka nggadahi pangestin nuwun panyuwun menika kala wau tumunten badhe dipun tampik dening panguwasaning Dagamurwengdat. Mestinipun nampa priatos menika kedah pasrah lila lair batin. Sampun ngantos anggadhahi pangraos gresula miwah sampun ngantos dipun petang dangunipun pinten candra ngantos pinten warsa kedah linampahan kanthi ikhlas menawi pendak-pendak kendel namung gagas perkawis kok nganti tekan semene durung ana penganing dewa kok nganti tekan semene durung ana penanging dewa kula nyuwun pangapunten panjenengan menika nuwun sewu lair batos badhe nglampahi prihatos menapa mboten kula tak nyuwun prisa lho lair batin to ya wong sing jeneng duwe niat momongan kuwi aku mestine aku duwe niat lahir batin kepengin duwe momongan ning bareng tak rasa-rasa kabeh iki lupute ora kok luputku ning luputmu patobat lara tenan to wong nyatane wis lunga saka omah wis niat prihatin kok panjenengan menika tasih nglepataken dhateng kula lho iya luputmu nyatane ngibarate aku kuwi nyirami lemah ingkang cengkar. Aku nandur wine ana lemah ingkang cengkar. Wekasan winihe ora tukul, kuwi merga kowe nuwun sewu. Kowe iki wujude lemah-lemah sing cengkar nini. Patobat panjenengan sampun ngendika ngawur. Panjenenganipun kula menika mboten gadhahi turunan ingkang tegesipun mboten kagungan. Putra sedaya kadang-kadang kula Mbak Yuwadi menika yo anake bebranakan pirang-pirang. Mila menawi dipun penggali kula menika yo wujudipun Nalendra ingkang wutuh menapa wontenipun mboten badhe kekirangan setunggal kemawon. Malah sakmangke kathah ombyaking para kawula kademangan, kathah ombyaking para kawula ingkang nyebataken dudu sing wedok sing cengkar ning winihe sing gabuk. Dasare wis tuwa. Patobat panjenengan menika sampun sepuh yo ngepek. Kula mongko
Panjenengan menika kaya swani sampun meh 8 dasa. Kula menika lagi kawan likur. Raja tebih sanget kok. Ibarate kula menika lagi grengseng-grengsenge, panjenengan menika sampun loyo, sampun nggadahi kekuatan, terus lek iso duwe anak piye coba? Ning pisanan wae le grengseng. Kaya ya ning bareng tobat mboten sakala critosaken. Le munggah tenanan bareng anu mak glundung. Ora ana apa-apane. Wis kowe nek ngundhamana kaya ngono iki atiku terus lara. Wis ora usah dadak ngundhamana sing ora nini. Wis ayo ditutuke. Ora ketang awake dhewe kuwi nasak telenging wana munggah gunung medhun jurang. Wis tak tekati yen Gusti ora paring wengan srana nggonku duwe anak karo kowe, ya muga-muga kowe karo aku nemu anak ana ing dalan iso diangkat dadi anak pupon, dadi putra angkat kang mangkono iso nyambung sejarah awake dhewe nini. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi gone menawi ngaten kula ngomong kandhir kesopatuku penemban ayo digelak lakune golek srana kuwi ora mung mandhek mangu kaya ngene monggo Kyai Demang kula dhiraken monggo sing ikhlas ya nini panjenengan iki ikhlas ya. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta kawonana Nyai sampun dados kewajibanipun Nyang Raka ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados swing para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke Panakawan sampun kepareng sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojekan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ingsun tampa. Panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu Panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ingkang bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun. Piye, Gong? Wis gawe sasakokan pertengsing. Langsung matur wae apa perlune. Nyuwun pangapunten menawi wonten tempat atur kula diagung pangaksami sinuwun. Iya Panakawan. Estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kaliyan sinuwun Prabu Darmakusuma. Namung kula wonten perlu kaliyan sinuwun utawi ndara nekula Sedewa. Lire kepiye dene sira matur kaya mengkono? Gacarios kula dipun utus ndara nekula Sedewa sowan dhateng negari Mandaraka. Namung badhe nyanjihaken ndara nekula Sedewa nalika semanten cariyos kaliyan Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim seda kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendhong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anake adiku Madrim ngaten menika nalika semanten Ndara Kula Sedewa mireng menawi para putra mantu tinimbalan wonten negari Mandaraka tumunten utusan kaliyan kula supados nanjihaken babagan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng keng rayi kekalih Ndara Kula Sedewa sinuwun. Om Pramara remang swamya ngambrang Om kadi karnaning kaswase
yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nekula iki lho wonten dawuh Kang Mas iki lho wonten dawuh Kang Mas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati maju Nekula apa Sedewa maju rada caket kene panglenging dia mangung kong om ora ngira babar pisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerang Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Ndrawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen kedhoamu wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak leliting kowe kuncung tak mong nganti gelung saka jabang nganti celaprang apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake teko kowe dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka sing jeneng Prabu Salya kuwi wis keladuk yuswa wis sepuh upama dheweke ngucap to nalika kowe isih bayi mbok menawa kasurung nggonmu nggone ndara duwe rasa welas asih wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapitung nganggo nalar sing ganep kena ngapa dadak nanjike kena ngapa dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasamsaya aja nganti kowe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek ndasmu nang kene Ndara Werkudara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan ngunek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguwasaning Ratu Ngamarta. Sampeyan larani atine adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tutupane. Dan Dara, apa? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kogelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nyelekutis. Nembung mrono-mrono njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi, ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dielekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dielekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe.
Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasaning Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kuwi senengane kaya ngono Arjuna, punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Denyoy langang memanise wadananira layu kumeku cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu ki ora srogal. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Gong, kok aku ya, Gong? Padahal sing ojo-ojoki kowe lho. Aku kan ming ojo-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek dahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno. Rasana. Mau diutus daramu Sedewa ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara. Ngamarta, kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta ki Lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakangne kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke ta, Tru? Ora sembrono nang. Kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, merga kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, terusna. Wah, nggih ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep arani werna-werna. Mesake Ndara Sedewa, ya Mir. Heeh. Ngomong bapake nganti sirah dienggo sikil dienggo sirah. Meng merga Ndara ki, wah kowe ki kebangetan. Terusna, Gong, terusna ora apa-apa. Wong ki ngunduh waing pakarti sapa nandur bakale ngunduh Tak tebaske. Oh, demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Senara ngunduh. Den sabar. Ora ana dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun mahapunten nggih Den. Petruk ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan saka kowe, nggih. Apa ana pangendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sakpra 32 kamukten negara Mandaraka. Wutuh tak menehke. Sedewa nek iso ngaturke bukti
Buktine apa Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madrim napa mboten angel digayuh niku Ndara? Oh. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene. Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad. Mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso kelakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang Aurbane Gewang Mahanasa, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirgin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ingkang nyandang cara kabrahmanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat, nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula Nalendring Mandaraka. Mongko Nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prastya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi, dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun boten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semar iki ana Demang ingkang wis keladuk yuswa karo garwane, merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Maring gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika, sing kae, sing tuwa kae. Kurang ajar to Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sakmenika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Syarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalendra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun boten wonten, ibu kula sampun boten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai. Tobat kula remen. Pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem. Ampun moh, gelem lho. Gelem Ndara. Aku gelem nggih. Mang Purun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut, manggelem. Semar iki nggo utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki meng Demang. Gek Sinundara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wis moh.
Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu modar ora. Sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu Salya, seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning Kang Ayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut. Yo. Jane Petruk kuwi badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa ya, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Ha iya kok. Kotor banget. Kowe guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane, diomongi luput aku blen wetengku. Mula. Sapa Tur? Truk. Sapa Tur? Kowe yang ngerti. Ngerti. Ning ora entuk diwedarke sapa-sapa karo bapak. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ngono ya. Ya ora. Tenane. Weh domongi kok. Oh. Berarti kayak iki kowe omong apa? Aku yang ngono kuwi ya omong. Urung jelas to? Idi. Gayamu ora. Kowe dikandani kok idi ora. Asli andana ya. Ya. Saking godha sang kala yen amutusa sang Sri anakku nggih anakku Sedewa Padhararja sak praptamu kula pinayungan ing Suka Basuki wa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wong tuamu Tampanono kula pun dinggo jimat paripe gayana ning ngasantosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat. Lho, wong tuamu angkat. Inggih. Wingking saking Kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggana kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggana. Demang Sukma Nglenggana karo Nyai Demang Sukma Nglenggana kasinggihan mekaten wa. Lah sabanjure apa sebabe tok aturake marang mrene negara ing Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen Paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak karepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung saperangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula
yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancat Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamu teng negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso keleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangke riyen to nggih mangke riyen sabar nggih sabar sampun ngantos lajeng dosa kados mekaten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo Adi Sabadi Mestani do padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngastina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Dewa Deston temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka Sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batit. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Kula aturi mas paosaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Oh. Adikku Madrim. Oh, adikku Madrim. Madrim mati ya. Kaya sinamber gelap rasaku. Ingkang mestine Sedewa ora iso nindakake lelakon iki. Lah kok kowe weruh, kowe krungu pesambate anakmu. Madrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging setampel getih setetes. Deten jengandika Kakang Mas Narasoma Koko Prabu Salyapati Madrim oh, Dewa Hatiku Sedewa saumurmu ora weruh karo mbokmu mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu anak Prabu Mandura kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah mboten kaprail-prail nggih.